tani, zaman saiki wong itu kurang ajar. Atau memang mereka cari jati diri atau butuh perhatian? Wis Lagi entes sih ono lho, bandem-bandeman. Nang dalan mau, Bandem. tol mau. bandem pelem. Wah, antar wong. Gerombol karo gerombol ngono. Opo iki kerengan apa piye? Ya kerengan ketoke. Bandem pelem kan Bandem-bandeman, panen iya. ya. Ngisi waktu. Bandem-bandeman, iya. Lho, sampai nggo sajam barang lho iki. Sangat. Sangat. Berarti antar dua kelompok kampung. Iya, antar dua kelompok. Ini tawuran iki wis dilarang, tidak boleh kuwi tahu. Kayak kebelet ngising apa wae? Wah, Weh, wis kayak kukut wae yo. Wis. Angel iki. sangat. Teko-teko ngene iki apa iki? Dhewe meneng sik wae. Muga nek kan supan ora. Jelek dhewe iki. Kuwi kok Nanti. aku dia Meneng. Kopimu diombe. Enak. Ngopo do bengkerengan ki ngopo? Lah kowe teko-teko ya bengkerengan dhewe njuk ngetaki ya piye. Tak kira do kisro Iki ngopo mau kuwi? ki bar ngomongno sajam-sajam kowe teko anggo sajam tak kira sik melu tawuran kae mau. Iki keris. Ayo kabeh Ora ngerti nek kowe kena keris. nggo tawuran, ora kena nggo cenanangan. Sing muni gethuk iki sapa? Iki keris. Ayo Lah kenapa ora oleh? Nek gethuk nek iki ya dipangan kan. Yo ora iso. Kowe iki saka ngendi? Teko-teko langsung. Aku saka omah. Kok macak surjan nganggo blangkon nggo keris. Loh, Jelek lah iya. Wong nagih utang. Loh, kok nagih utang? Iki aku arep Aku ki wis deg-degan ki mau tak kira arep ditagih utang. Mendring, kowe Mendring. ngerti mendring ra? Wis Ngerti. nganggo keris meneh wis. Apa keris iki kanggo nagih utang, Pak? Ya kan meden-medeni Oh. yo. Wah, mbok-mbok isine Mbok-mbok. isine untuk nagih utang. Ngentep yo ora iso. Iso. Yo ora iso. Lagi ki mau ki maksude ki apa ki mau ki? Iki aku arep gadekke. Kelakuan. Gadekke lho. Gadekke keris. Wis ora iso ditompo. Wus, cepet. Wah, Ngopo? wis ratoto tenan iku. Kok ora toto to? Lho. Sembrono. Gadekke kok ora toto iki kepiye? Mung saka le nyekel wae wis ora Nah, bener. Le buka ora bener kaya ora nguyuh. Ono Wah, tata meneh carane. sing nglebokno ora bener dian. Wis angel. keris tidak sembarangan, Bong. Ayo sing ngerti keris ki sapa? Lah mau arep digadekke ki ngerti nek kowe keris kok ngendi? Kok wis arep ndang gadekke apa ya payu. Kowe meneh wis. Ngerti takok-takokno iki masamu. Kepenak apa piye nek ditokno? Kayak mau Iki yo keris yo. Dilebokke, dilebokke. lebok-lebok. Oke, saya ora waton. Kayak mungkin lagi nyeritakno wong sunduk-sundukan nganggo temiti mau mati. Ora. Wah, Wis kaya ngerti-ngerti ya ya. Jan. oh, ora waton iki keris pusaka. Kowe teko nganggo surjan, nganggo blangkon iki wis keren. Ning kok ning ngarep. Kerise kok delehke ngarep. Nah, Lah yo Meneh ketemu kerismu piye? sing bener ngendi? nah, Keris keris iki bener ketemu kerismu. Piye? Wah, meng ting ting ting. Kok main ding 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 apa? Sing cici Maksud ting ting ting. Yo nek kerismu wayahe dienggo kleru keris iki piye? Ayo. Lah yo aku ya yo ngerti dhewe to yo. Iki kerisku apa iki keris iki? Ngono lho. Ning cetha penempatan ni nek wong Yojo iki ra ning kene, Bung. Ana etikane. Diponegoro Ono ngerti ora? aturane. Diponegoro ngerti ora? Diponegoro ngerti ora? Njuk piye? Apa di Ponegoro? Kalian nyelehke keris nedi? Ayo ning omah dikaeke lemari. Kae. Lek nyelehke keris ngene iki yo ning arep. Lah kok nyelehke to? Apa? Ngagem.
Yo ngagem. Nyalahke kaya apa wae. Apa? Lho ya keris ngono kok. Yo keris iki. Sek genah iki kabeh kuwi iki ana etika. Ana etikane amriye ben dianggep kabeh kuwi aman sing ngagem karo sik ndelok iki aman. Ana etikane. Nek kabeh aman kan dadi estetika. Keindahan. Etikane piye? Estetikane apa? Ngono lho. Sing Kuwi tak- nek Diponegoromu kuwi mau ning ngarep kuwi mergo perang. Nah. Oh toh? Nggih. Tapi ora kaya ndek mau ya lurus karo keris dhek. Oh iya Rada miring nek ya wis ngene. Ya dikira awake dhewe arep Ora iki moro arep darene klitih aku mau ngerti. malah. Mengsle. Kuwi iki lho senengane kuwi menjurus. Saiki Menjurus. Lho jurus iku penting kok. Menjurus Om. Wah. Kowe kudu ngrokke iki cah kene omahe kono. Ayo iki mau ki arep rusuh ya pengen ngerti to ya saiki iki tak jelaske. Jelaske, Ngagem cara keris tok. kuwi iki ana etikane, ana kesepakatan. Dirungokke. Iya iki aku ngrungokno nganggo Iki kuping. mau ki wis do rembukan mateng, rembukan tuwa mbasan teko iki mau waduh. Agene wis mateng kudu digopek kuwi. Dulu. Dadi nek arep ngagem keris iki kan awake dhewe kan ning Jogja. Ning Jogja iki isih kebudayaan keris iki kan isih kental iki ceritane. Kentel wong diudak wae nganti. ngene iki kan. Engko nek kleru nganggo keris, nek ana sik ngerti maksude apa, engko malah awake dhewe repot ning dalan. Lah nek umpamane arep ngagem keris iki mau, awake dhewe iki arep lelungan ning ndi? Nek umpamane arep ning acara-acara resmi nganggone kuwi iki ning mburi. Diagem ning mburi kene tak praktekke ra usah rupane kaya Sempringah kuwi lagi mikir apa ya? ora. Mikir kowe rupamu kuwi lho. Rupamu kaya balon gas. Mbahmu kriting. Oh ngene. Oh, Mburi iki ngono nek kuwi. arep resmi iki Nah, ngene iki. kowe iki mau arep ning ndi coba? arep ning ndi? Aku Arep nggadekke ta? Ah iya. Kuwi resmi ning mburi. Resmi. kudu ora digawa ngono kuwi. Nah, kowe nek go ning kene kaya arep perang Malah malah api gadekke kudu Lho aku ki arep perang, Mas. Nek ketemu abdi dalem malah ditombak saka pojok beteng Tanjung Ora Anom kono. itu. Repot. iki menarik iki. Ini iki apik ini. Mataram khususnya Heeh. itu kan keris di belakang. Heeh. Tapi orang suka memandang dengan apa ya? Interpretasi sing miring ngono. Miring. Karena apa istilahnya iki senjata tajam tidak diperlihatkan sehingga ngelimpe. Tapi nongon taktik perang kan ya sah-sah saja toh. Ya, permasalahannya tidak perang, tapi orang kadang menerjemahkannya meng letterlah. Ngerti lah letterlah? iya, Oh, iya, sekedar Kebiang main biang. belakang, tusuk belakang. Di belakang, ternyata kuisnya taruh belakang. Ya asli. Dong ora ngru. Lah mbok yo ben arep nang ngarepan. Kuwi. Apa? Blangkon. Blangkon ini mondolan yang buri. Kuwi yo diartikane. Artine apa? persepsine beda. Blangkon nanti. Iya. Keris di belakang. Lah gandeng keris iki arep apa sisine ning mburi iki ora tekne engko ki wong Jawa ki mentale seneng tikung di belakang ngono ki ora. Ya mergone Menikung. kesepakatane iki nek arep resmi iki ya posisine kaya ngene iki. Ngadeg ben ketok kanca-kancane iki ora lungguh. Nah, Saru ya nek nang ngarep iki saru ya. Kesane nantang ngono ya. Sewayah-wayah kuwi iki arep dicabut, dilolos. Tantanganmu kan pas wis rasa dicabut. Kok ndak ngenengi kelek. Dadi ora Ngenengi tekne. Maksude Wong ki aku ora ngisi-kisi kelek. seneng nikung bojone Nah, tanggane. kowe ngono gak seneng ora. nikung itu bukan berarti kuwi ya. Jadi resmine Injih Koko Prabu. Jogja. Wis gek dieling-eling besok meneh nek nggawa keris ora gerwaton bludus. Engko nek ketemu wong sing luwih ngerti timbang awakmu malah Iya, repot. iya. Nek keris mau nganggo sandangan apa wae ora apa-apa to, nganggo jare, nganggo apa ki surjan ngene iki ora apa-apa. Iya nek resmine iki jarik sembarang motif dan sebagainya ke kelengkapan keris iki wis sak setel. Ning kan gandeng kebudayaan keris iki kan isih berlangsung, urung rampung kebudayaan keris iki isih berlangsung.
iki ngimprove ora masalah. Maksudnya ngimprove piye kuwi, Om? Ngimprove ki dadi awake dhewe arep nganggo sandangan apa model apa selama keris kuwi posisine eneng mburi terus ora bermaksud ngelek-elek sing pakem ya wis monggo bebas. Kecuali nek Nah, iki radong ora maksud elek-elek. kecuali nek kuwi pas ana acara tari-tarian nganggo Nah. keris sing ning apa ngarep mau. Lah ya ora apa-apa to. Lek gua Tari-tarian, Oh. tari-tarian kuwi iki ibarate awake dhewe iki nggawe film ngono kae. Kowe iki piye to tari-tarian ning ngarep atene Lah, piye? kerismu ketujes-tujes. Aku udah nama kakak, berang? Ya bener iki tarian pun ya ana sik eneng ngarep ning kan sesuai Mekekeh. Ora juk nganggo yo ngene. Wah, wis repot iki. Ya anu to. Rak nek ngene kan nyaman to, penak to. Oh, Ora nyaman. dadak kudu ngene kaya kowe teko mau. Lah, nek wong wedok nganggo keris ora ta? Ya nganggo ning beda kerise. Oh, kerisnya beda. Patrem ya ta. Patrem. Patrem. Bentuke ya anu padha karo keris ngene iki. Ya padha. Padha. Ning ukurane luwih cilik. Lah rak ngene iki luwih penak lehmu lungguh, lehmu barang-barang. Kuwi dia itu kapasitasnya sithik. Ora usah dawa-dawa. Ning ketoke ndase gedhe. Oh, Ah, ndase. Ya barang-barangnya gede boleh muat akeh. Nek tak ngene iki lho, tak copot blangkone. Oh. Muni kok imo, rotok. wis tahu ya. Sing wingi ya. Wis aja Kayak cantik cabut ndak anu kok. Manjing reng dhek repot aku malah. aja dawa-dawa nek rodek iki. Iya. Intine bahwa keris Mataram ditaruh di belakang itu punya maksud. Bukan ndak ngelimpen, nelikung dan segala macam. Justru mungkin ada di poin yang menghargai ditaruh di belakang. Ngono kuwi. Sesuai anatomi ergonomine iki penak. Nek pas wayah perang mau nok ngarep mungkin. Ngarep ki sok wayah-wayah. Gampang. Jenenge lali saiki. Nek lali, yo nek lali ra kelingan. Wah, repot. Mula engko petugas pegadaiane nek kowe ning ngarep wedi. Dikirane arep ngajak gelut. Ora ngajak gelut. Iki perkarane arep ana butuh. Ngono lho, sing aku kudu ning pegadaian. Ya, Ngono ya. lho. Iki Karepmu wis sumuk banget iki. Tak cepet wae yo. Ora ya cepet didol to, kalau pegadian. Dadak pegadian. Nang ngonamu. Hmm. wis ngoro payu ya. Apa? Ya payu wae. Ono klithikan ya payu. Weh, ora sembarangan lho. Lho piye iki? Iki metu meneh. Keris pusaka. Nang pegadian iki wis iso menghargai berapa duit yang akan dikeluarkan oleh pegadaian. Mbok digadekke kene wae. Memang klithikan ra iso apa? Wah, klithiane mung sasae. Gadekke kene wae. Oh, dadak kok gadake kene. Gah aku Dilelang. Iki lho dijoli udut ngene. Seperti sing do weruh kae pengen. Moh ora apa ning pegadian. Tetep arep di loske kuwi. Wis. Bicara dong. Cah ngeyelan. Wis. Sroh. Angel. Angel wis. Wis. Ngeyel. Dinahno kate ngumpluk lambene. Sirah nek koplak iki jenis ngono. Biasane ora sirah. Iki bubar ya awake dhewe. Ada lunga iki iki ada lunga kowe. Mulai wayahe. Iki urung rampung. Iki jak ngomong meneh. Ligo. Suwen-weni. Kowe ndedet piro? Ditelehke kene. Wis Aku sing Arep penak. nang pegadian. Kene. Aku arep nang pegadian. Aku butuh nyepeti motor. Nun ya, Om. Wis ya. Wis ya. Bermimis. Gawe cepek. Nggo tuku cambah malah kelong. Nyelekutis. Kudu tentak. Yes.